Ah, terus Ah!
Okay.
Mas Kis. Oh, ganggu nganu dik. Mboten ngetos. Notif de nganu dhuwur layar kok tor. Lawan, lawan, lawan. Lawan dua-duane. Yo. Iya. Yo, lan. Tunggu sih. Lan balik posisi, balik posisi, balik. Organisasi, nyedeki virus, nyedeki virus, nyedeki virus. Ditrupas ono. Nah. Good. Jangan turun. Oh, jine gelat atas yo kenonan. Ya. Iklan, iklan.